ماني بسرع، انا 120 الى 140. 140 ما مو بنتخيل يعني انه يعني مثلا بيهتز ولا لا، ما شاء الله وهو ثقيل، فاذا مسك الطريق. حبتين بالله اينا بداك. السلامية سلام، تخيلوا على الله ما مدري. ان شاء الله عطنا حبتين يا شيخ عادل. ايوه هنا يا شيخ عادل لابس الفست حق ابو عبد الله. شوف يا ريدي ماني بسرع، انا 120 الى 140. ما مو بنتخيل يعني انه يعني مثلا بيهتز ولا لا، ما شاء الله وهو ثقيل، فاذا مسك الطريق. Ya Yuhanna sueling-eling manusa inna wa'da wa sak temene janjine Allah. Janji bil ba'si kelan anane kebangkitan wa ghirihi lan liyane ba'si ku hakun hak. Nah seperti ini kan ahli kitab kan enggak mungkin dikandani ba'as iku hak karena ahli kitab ya yakin ba'as iku hak. Sing menentang ba'as itu kan kafir putih Mekah. Nak wong Nasrani yakin ba'as iku hak, malah langsung mlebu apa? Swarga. Jadi kayak konteks-konteks gini itu kafir mana yang enggak percaya apa? Ba'as iku kafir napa? Mekah. Ya Yohana eling-eling manusa ina wa dawa sak temene janjine Allah bil ba'si lan anane ba'as wa ghirane ba'as ku hakun hak. Fala tahurana mongko aja geman nipu kuming sira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Anil imani sang iman bidzalika kelan mengkono-mengkono ba'as ku hak. Wala ya ghurana lan geman nipu tenan kuming sira kabeh billahi lan Allah fi khilmihi. Ing dalam sifat welase Allah wa imalihi lan oleh ngekei wektu tempo Allah. Ngembarno itu. Allah sawane kan ngembarno, kowe maksiat yo dibarno, kafir yo dibarno. Tapi kamu jangan tertipu sifat baiknya Allah yang memberi kesempatan kita. Harusnya kita tetap tobat meskipun dikasih waktu jeda. Wala guruna aja bakal nipu tenan kuming sira kabeh bilang apa al-ghururu sapa wong sing akeh nipune to makhluk sing akeh nipune setan tegese setan. Inna setana satemene setan laku maring sira kabeh ku aduan musuh. Musuh besar kowe iku setan. Fatakhidu mongko ngalapo sira kabeh ing setan aduan ing musuh. Nak musuh ya anggap musuh kok akrab. Aneh kan. Kowe kan musuhe setan, tapi setan mbok turuti wong aneh. Bito atillahi oleh nglawan setan carane bito atillahi kelawan taat ning Allah. Kowe gelem sujud, gelem salat, iku otomatis memposisikan setan sebagai musuh. Mergo setan melarang salat, melarang sujud. Wala tuti ulan aja nurut sira ing setan. Inna mayat lam mestine aja-ajak sapa setan hisbau ing balane setan. Atba utikse pira-pira pengikuti setan fil kufri dalam kekafiran yakunu supaya ana sapa atba iku min ashabis sair saking wong-wong sing penghuni neraka. Ayin nari tiksen neraka asadi dadi kang banget panas. Dadi nene setan yo penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene golek napa? Golek napa kok. Lah kowe gelem ya akhire melok. Sujud gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Anggere ngaji jalalan yo ora gelem. Paham wis. Piye setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi, setan niku mboten hebat. Andikan setan itu hebat, berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Nah, tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses, tapi ora sukses-sukses banget. Wong setan nak wonten maksiat terus tiange bareng istighfar nangis. Ya Allah, kula niku gedon badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah. Karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau. Mesti falam maka farokola ini bariu minka ini akhofu wa rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan. Kowe kafir yo terus no dhewe, aku ora melok-melok. Ini akhofu wa rabbal alamin. Aku pengiran yo wedi.
Berarti setan itu wedi tenan. Wong dekne roh kekuatane pangeran. Akhirnya Allah ya sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa tengene kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa aku lapor pangeran, aku kepengin tobat, aku iku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya tak atur pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan aku kepengin tobat. Jawabe apa ya enak, iya gak apa-apa tobat. Wong dhisik dekne salah iku mau sujud mek Nabi Adam, saiki sujud saiki. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa maren setan, wah berita gembira kowe oleh tobat. Syaratnya apa sujud ning kuburane Nabi Adam. Mau ngamuk neh. Asjudu maitan wa qad la asjudu hayyan. Zaman urip ae ora gelem malas mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak kesempatan gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandani lha yo zaman urip aku ora gelem kok saiki wis mati. Tambah ora gelem. Akhirnya rasido dengan saiki, ora ono perkembangannya. Jane setan. Cara dekne melok ngaji iki tak kandhani. Liya kunu sapa ana sapa atba utawa hizbun niku min ashabis sair. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kang. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut. Berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru, ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma gaya sesatnya beda. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina ada pun disiksa sadidun kang. Waladina ta wong akeh amanu kang iman sapa ladina wa amil lan nglakoni sapa ladina as-solihat ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina maghfiratun te pengepuran wa ajrun lan ganjaran kabirun kang gedhe. Hadza utaiki ku bayanu ma iku jelasno perkara limu wafiki setan kedhe wong sing nyotoki setan wa malan jelasno perkara limu khalifi kedhe wong sing melanggar setan. Maksudnya alladzina kafaru lahum adzabun syadid berarti muwafiqus setan. Waladina aman wa amsalat berarti mukhalifus setan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahal ning dalam Abi Jahal wa ghairi lan liyane Abi Jahal apa dawuh afaman zina lahu su amali farau hasan. Afaman ana ta te wong zina kang den paes-paesno lahu kediman apa su amali elek amaliman. Ditamwihi kelan polesan. Apa orang yang amal buruknya itu kelihatan baik karena saking pinternya tebar pesona, pinternya tamwih. Tamwih itu mutar balik fakta. Ya nak kula jeling dawuhe guru kula. Lah iya wong kena ait sing krana seks bebas. Bukan karena ait yang korban ketularan misalnya suntik alat yang enggak ikut seks. Ada orang kena sipilis atau ait yang karena seks bebas. Itu terus ono dokter tertantang golekno obat. Mungkin dia baik secara disiplin akademik medis. Tapi kan cara pangeran kan aneh. Wong pangeran niate ngukum ben dadi peringatan, malah dicarikan apa? Solusinya atau obat. Itu kan aneh. Padha-padha mikir golek obat tak golek obat sing waras. Kayak kangkang ini sing ngaji jalalan digolek obat penyembuh lara, obat penyakit ngene. Padha-padha golek rumus atok. Nah ini kan aneh. Nah zaman akhir itu sering begitu. Misalnya pengentasan kemiskinan, pikiran pertama itu karena sama kemiskinan sing nyuwun sewu sing karena tindak kriminal. Mulai cilik dilatih nyopet, dilatih urip ning bantaran kali. Yang bukan karena terpaksa, kecuali karena terpaksa kita iba. Terus uripe iku wis kon ganggu wong liya, terus nganggep wong sugih berjuwis. Nganggep kiai ketua preman, kon setoran. Mulai cilik dididik gitu. Dulu PKI itu didik gitu, kiai ku ketua preman. Preman ngongkon anak buah nyopet setor. Kiai yang ngono, anak gue salam tempel jadi stop. Dulu PKI itu gitu cara. Nah kemudian orang-orang gini dihukum Allah rezekine angel, uripe angel. Terus gue golek solusi nih, penolong orang miskin kota. Itu aneh. Jadi ngatas nama no pembela kaum marginal, tapi kaum marginal ini kadang-kadang orang sing sedang dihukum Allah. Lagu yang paling repot. Lagu kita jangan ngalami afaman zina lahu su amalihi faro'ahu napa hasan. Itu paling angel urip teng donya niku.
Karena kita juga punya kaidah ya, kalau membiarkan barang batil ya disalahkan Allah karena tidak bina. Tapi kalau berkawan nanti dikira melegimitasi. Memang paling susah, paling ngadepi wong fasik itu paling susah. Karena kita ngadepi Allah, ngadepi wong fasik sepele, ngadepi Allah. Kulo jek eling dawuh Bapak. Kowe ngembaro wong nakal yo disalahno pangeran ra tau bina. Bapak itu beberapa kali bina orang yang alumni Doli ya jadi tobat karena binaannya Bapak. Tapi ke ngancani yo salah, kok dianggap melegimitasi. Lah seni antara tetap ngelola dan seni tidak dianggap melegimi itu farkonnya itu sedikit sekali, tipis sekali. Saya berkali-kali bilang sama kiai-kiai yang liberal, juga bilang sama kiai-kiai yang ekstremis. Saya ini kan anaknya kiai, cucu kiai. Itu kentekan laporan, Mas. Ono kiai sing ngamuk-ngamuk. Lha iku kiai apa lho, Gus? Ponakan pacaran di barno. Kiai ora kodak ngandani ponakane. Ya ponakan kadang pacaran, kadang ndak jilbaban, kadang macam-macam lah, sosmed macam-macam. Setelah kiainya tak tanyakan, cah saiki Gus, nak dikandani tambah nemen. Tapi masalahnya ketika gue pacaran yang Pak Dene menengahi karena Dene di teori nak dikandani tambah. Lah sing Pak Dene sing kuwareng iku tak kandani. Lah ponakan pacaran bubar. Wis rata aku ponakan, Gus. Ponakane kiai kok ngalor ngidul gonjekan lanang gitu. Tapi akibatnya natijahnya sama. Sing ekstrim ya ora kober didik karena terputus sama sekali. Saya ulang lagi. Yang ekstrim akhirnya kan enggak sempat didik karena terputus sama sekali. Sing tetap akrab, yo gak didik, bahkan dianggap legitimitas. Itu paling bahaya nih zaman akhir seperti itu. Kalau kamu dekat sama lonte copet dalam proses tarbiyah, kalau tepaan dia nganggap kamu tarbiyah nggak apa-apa, nah tepaan dianggap melegitimitas. Makanya dulu kasusnya artis terkenal yang ganti kelamin, itu kita termasuk saya konflik sama kiai sampai Indonesia pecah ya gara-gara. Ya tentu dalam konteks itu. Ada kiai yang cara berpikir tetap dekat, nak menawa itu proses mengandani nak ganti kelamin itu haram. Tapi dekatnya kiai ini dianggap melegitimitas. Nyatanya kiai ini enggak apa-apa, saya sering ketemu juga enggak menegur. Berarti ganti kelamin enggak. Ada kiai yang terlalu ekstrim, roh raine wong iku ora gelem. Akhirnya ya padha ora sempat bina. Di mana-mana yang namanya berlebihan pasti buruk. Yang satu berlebihan akrab sampai kayak melegitimitas, yang satu berlebihan ekstrim sampai enggak bina, tapi natijahnya sama-sama tidak bina. Nah, itu namanya ekstrim kanan sama ekstrim kiri, itu tidak boleh kita hidup seperti itu.